Entek jajane. Pangan. Opak entek. Hah? Opak entek. Opak. Iya. Keping. Iya. Oh, ngerane. Seneng wong kene. Mari mangan. Mari mangan. Mari mangan. Aku. Heeh. Karo kupat. Mangan karo kupat ah. Ah, mangan lah. Weh. Gak mangan kupat aku. Aku tuku sego. Tuku. Belas kuki campuran ketan, yo. Engko lek upama sak ngono campuran ketan rong lumur enek. Enggak yang mangan ketan aku. Enggak angel-ngengek ya. Nggarmu. Kok iso campuran ketan sih? Hah? Kok iso campuran ketan? Lah iya lho. Aduh. Ya beras kok ketan tok lho ya apa ngono. Gumun ya. Iki kok ono mbako. Nyediani sapa mbako? Dari puluh nggak pulang bilang. Ya. Kalau lepas, aku gak doyan ketan. Gak wes. Iki lho. Ngene iki lho. Yo. Oleh teko sapa kok campuran ketan? Oh, ya ya wong mbok. Wong kok ndi. Aduh. Oh, dengi nane kae. Seket. Dengi 40 kae iki selawe. Iki ngene iki lho ketane campur. Iki aku gak oleh mangan ngene iki. Iya. Ngengek wangel. Tak omongi kowe. Yo. Mulane lepet banget ketan lepet. Aku yo gak ya demak iki ketane iki. Ketara. Kabeh beras yo kok ngene saiki. Iku sapa? Bakone sapa? Kok ono bako? Lho kok tuh yo tawisan nang kono. Wis rokokan. Rokok putih. Tahu saya ni kau ni orang ni orang rokok. Ya anu apa? Cawe ni kalau sangat nak orang tua itu senang rokok. Dengan aku kadang-kadang rara telu tekan tu cari. Ini Candi Puro terus iki sitok sopir cari. Begini kalau iwan lomba lah. Lalu kau betul-betul, ayo kalau nanti gue ini bersatang. Yo, 10-50 betul semua kayak mana. Begini nih iwan lomba mereka. Tentara itu tak suka jadi kau tim. Kok tim? Enggak apa-apa kau makan ke game. Wes. Wareg. Ya iya, jajan masuk marek ya. Masuk kacang juga wareg. Mari mangan. Marek kamu lencer. Ana omah mari nglencer pisan. Nang omah? Iya. Bojomu yang lencer. Yang dia ya. Bojoku ana omah ndek sememu. Ndak melu. Sing wong duwe aku, sing bojo jane kowe, gak tau rene iwat belas saiki. Ngerti aku, lengane gak tapi ya ben. Mau tuku sego nandi? Tuku sego ndikne. Coba. Pean lo tuku sego nang sapa? Hah? Tuku sego ndikne. Wong. Pean lo tuku sego ndikne. Duit. Sego. Sego. Iya, mangan mang lo tuku ndikne. Tuku.
Tuku nang sapa? 10 dina. 10 dina. Tuku nang sapa? Entek. 10 dina ndak entek. Tuku piro? Tuku nang kalau bakulan kok rawon akeh. Tapi sedhewekne rawon. Rawon burine gandok lho. Iya. Karo sapa rono? Hah? Karo sapa rono? Melaku. Ya karo sapa ya ora nunutan ya nunut 10.000. Ya lek tepak ngetan menawa ketok sepedaku ta njaluk terno ya. Tepak menawa tepak ana memor tuwa. Izin le awak melasok. Engko mangan ngonoan gering. Kok mangan iki lho ketan tok iki lho. Iki gak oleh aku mangan ketan. Aku